Delok kekul. Kalau tangan itu,
Yang topan sing malah beli yo. Lah ngono kuwi mok tarik sistem lah ngono lho. Kejak. Kau, kau. Kau. Kelar ngopi sih yo. Aku kesel, aku itu si cie. Baru. Oke. Ngerekam wong wedan. Ya. Mancing kok regul kuwi regule kuwi mancing kok kungkung lho lho mancing kuwi ini ra regule larangan lah orang ini lho mancing lho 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 kayak munyuke lho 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 lho